pengen. Jajan. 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 Lagu campur sari yo isih penak banget yo nduk yo. Arep ping pindho apa ping pisan? Derek. Yo gandeng kancane akeh yo pisan wae mengko panjenengan yo isih suluk-suluk barang mengko isih minangkani pamundutan liyane ben rata. Yo. Yuk. Yo suwe ora ketemu karo kanca-kanca bareng ketemu wah sigrak kancane sedo sowan kabeh alhamdulillah najan siji loro ana sing pamit mergo yo pancen ana alangan ning nyatane yo sedo sowan kabeh agena sowan do golek THR ya heeh ya pokoke yo disyukuri ya nduk ya heeh minangkani pamundutan meneh iki ana ingkang ngersakake tak wacane dhisik iki ana sing ngersakake pokoke sing dipilih sing alus-alus dhisik. Ya, saka sapa? Tak wacake salam budaya Ki Geter dan warga laras. Saya Triningsih tinggal di Oxford United Kingdom. Lagi nyimak live streaming bisa minta gending sambung wanci dalu sama langgam ulo tampar. Apa iki ulo tampar iki? Saya penggemar wayang kulit dan gending ini saya persembahkan untuk bapakku, adikku Sunarto, dan keluargaku di Cepu yang sekarang ini juga lagi nyimak live streaming di rumah. Terima kasih sebelumnya. Saweran 1 juta. Ya, matur sembah nuwun. Ya, Mbak Elisa, Bopo Subioso, Subisono sudah nyawer 200 ribu request lagu Tahu Tempe. Wah, oke. Okay. Yo, soko sapa meneh?
saka panjenengane pepundhenku sing lenggah ning Tangerang sing saben-saben ora kendhat yo nanggap yo nyawer sapa panjenengane Bapak Amrih Basuki Purnomo sampun kepareng nyawer 500.000 ngersake gembira luka kedah soliki ning kedah lucu. Yo nek lucu nek ora monggo Solikin. Oh Solikin yo sowan iki. Heeh. Diaturke sing alus-alus dhisik ya. Apa iki mau ana sing ngersake sambung wanci dalu? Sambung wanci dalu ki loro dadi siji. Sapa panjenengane? Anakku Agnes karo anakku Ika Suhesti. Ya. Kanding kancane Okah ya mbokong loro. Heeh. Yo kanca-kanca disepoti Mbak Agnes kalian Mbak Ika Suhesti. Monggo. Se sepoti arep apa? Ayo karang yo. Sepoti iki akeh nak pelok apa, nak slendro apa ben dipimpin karo sing ya, ayo sepotnya bali mas, yuk! Sugeng dalu Mbak Ika sama Mbak Agnes. Oke, Pak Keter. Ya, sing tak pilih sing cendek karo sing dhuwur. Bene, niki jonjeng lho. Ayo, pancen tak golek sing jonjeng kok. Prapodo. Ben ora imbang kok ya. Ya, iki ana sing ngersake apa kuwi lelagon sambung wanci dalu ning dibawani ya nek ya. Gentenan ngerang yo kancane akeh iki do iso sowan kabeh. Nggih. Lan iki yo matur nuwun Mbak Agnes sing sok panjenengan tutke, panjenengan yo sok dadi bintang tamu iki yo dirawuhi sapa panjenengane kadangku sepuh saka Pakis Ki Jumbuh Siswanto. Oh, ya, matur sembah nuwun. Sugeng rawuh. Diaturke matur nuwun yo ya wis ngrengkuh kadang-kadang warga laras. Oh, menika lenggahe wonten mriko Mbak Agnes. Walah ndelik. Mbok menawa rene terus arep maringi manjel karo kowe Nes. Aman kok Pak Jumbo. Heeh, mbok munggah kene Jum. Padake sapa? Ayo nek janjane Mas Jumbo karo aku kuwi tuwa aku wong panjenengan iki lahiran 74, aku ki 73. Mula ya sak adiku asline. Ning kok pacuryane ketok tuwa kono. Karang kono jriteng aku rada sawu mateng. Ayo diwiwiti saka sapa manut? Nenu nenu. Mas. Senatian to arek meneh no. Prasetyanku tan kinggang sa re mo. Ya poso-poso suwedo rapi ya suarane jado bening-bening. Wiyakane ya sedo rasa-rasa. Wong do ra poso. Ya ora ya. Ayo dilempar nang ngene adiku Mbak Ika. Lani mas ka gemasake
raming swara sing bening, apane dompete ya do bening iki. Nganti ana sing gawe status rekeningku kok saldone kok kosong ya, sapa sing arep transfer ya? Oh, alah kok terus nganggo aji pendermisan. Ayo, pancen ya kuwi dadi kemanisan kok ya. Ayo, sapa seniorku? Iya, nak. Sesuk iki awak dhewe bar bodho perdana pentas di luar pendopo tegese pentas di luar Slimen semalam suntuk ya sing mayang aku karo anakku Elisa ning anakku Elisa dikeparengake ming apa kuwi ming mucu itok mergos sing nanggap ngersake lakon Banjaran Garukaca saka lair nganti tekan mati kok Elisa ora mbacutke ayo Mbak Elisa ki durung palakrama durung kepareng nglakoke Bratayuda. Ya. Iya, mula ya gek cepet-cepet sa. Kancane wis do peputra kok ya isih. Iya, sesuk. Sing genah ngiwonengen ki anakku Agnes ya nek sia. Napa? Sing genah ngiwonengen anakku Agnes sesuk. Kok ngiwonengen? Lah panjenengan awane kuwi kan acarane kan sing ngundang saka IKG. Yeah. Awane campur sari aku wis dikirimi pamflete, kirimi postere bintang tamu Agnes Wargolaras. Wah, elok tenan. Ora mulih bengine langsung wayangan. Yeah. Elok jam laku loro. Nek ngono aku sesuk tak makan muruput tok. Lah napa? Ah ndelok campur sari. Arep nyawer. Iya, ayo Mbak Ika dibacutke. Agnes. Agnes. Oh, Mbak Agnes bacute. Ning kakungmu tan lila mesti eleng wektu lho mak aja nganti mbladrah-mbladrah le limbukan. Oh, sing baku limbukan iki minangkani pamundutan request, mengko terus dibacutake lakone dila, terus kudu nganggo gara-gara mergo engko sadurunge jam 00 kudu diacarani utawa potong tumpeng lan ana sawetawis pengendikan. Ya mbuh kuwi mengko jam 00 iki pas adekan perang utawa pas adekan jejer, pas adekan gara-gara kudu disikek sak nggon-nggon. Ya yuk. Kandake panggrahita seko pajangan Sleman, seko pajangan Sleman munggah neng Tanjung Sari kemadang Gunung Kidul. Isih manggon ning Tanjung Sari meneh. Medun meneh ning Pajangan Sleman. Susulan request meneh mah ayah tak wacak nih dari Bapak Hilmar Farid Dirjen Kebudayaan Kemendikbud Ristek Wargolaras teruslah nah Wargolaras teruslah berkaya
dan berekspresi untuk pemajuan kebudayaan melalui wayang kulit. Titip 2 juta minta tetembangan yang nyanyi Mbak Tatin Lestari Handayani. Wah, jane lok iki panjenengane Pak Dirjen Kebudayaan kok ya apal karo Mbak Tatin, ya mestine panjenengane ya kulino meresani live streaming. Matur sembah nuwun panjenengan ugi pandemen warga laras, Pak. Matur sembah nuwun. Ya. Lumayan iki sawerane rada akeh iki bejane kanca-kanca. Ya. Mengkari masuk kas apa didum langsung pingko. Mesti langsung usul dom. Apik menah sing nggon kebaya kuwi dadek sithik dom wae. Sindene langsung muni. Ayo urute sapa iki mau? Sambung ing wanci retri kari-kari dhewe yo iki yo. Kari-kari dhewe bareng. Bareng ben-bena. Heeh. Poso-poso ki nek bareng angel. Oh, kari carane. Tegese iki kure kuwi lho. Yo, kaya ngapa? Diwiti saka Tanjung Sari Kemadang Gunung Kidul. Ya, yuk. Sing gedhe pangal. Thank you.
pisan wae ya nak ya gek suwe ya nak ya. Engko ndak ning nggon gara-gara ora kok manan wektune mergo dienggo ngaturake wigatine karo ngaturake doa bersama lan potong tumpeng. Ya yuk. Mendah koyo yen nuwun ya kek gentenan lenggah. Heeh. Minangkane pamundutan ingkang saking panjenengane Pak Dirjen Kebudayaan saka panjenengane Pak Hilmar kuwi mau ngersake Mbak Tatin. Ya ayo Mbak Tatin saiki supaya jumeneng sendro Mas. Ya. Gandeng ora apa kuwi apa ora ngarani lelagone sisan minangkane pamundutan sing ngersake kembang rawih saka Ibu Hamidah mengko ben dibawani Mbak Tatin terus tembange mengko dikancani karo Mbak Orisaning Mbak Tatin ben jumeneng dhewe dhisik berko sing dikersake Mbak Tatin ya sepate nganggo sing slendro ning sing dibukani saka simbal cek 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 teng rong ning loreng ngono kae. Ayo Mbak Tatin tampil ke panggung yuk. Mbak Tatin. Kaya wong piye. Kok rada bleru-bleru ayo. Suwe ra piye kok. Aku dadi heeh. Ya maaf, mapunten ya. Ya ora apa-apa, ya tak maklumi Karang Yosu. Sing penting tibane pas. Heeh, pas kok. Heeh. Mbak Tatin sugeng dalu. Wah, pripun kabare? Alhamdulillah. Bareng poso kok malah saya lemu iki. Aku lagi areng ngomong aku kok malah saya lemu ya, piye ya? Padahal ya puasa lho, kudune. Puasa tenang. Insyaallah puasa ya. Alhamdulillah poso tenang. Jenengan poso mboten? Alhamdulillah aku ora poso ya isin karo anakku to. Wah, nggih. Sing laris ini iki nek poso niki malah jadwale anakku ya. Jenengan Oh, lah wingi aku ya kapusan enak aku. Lah pripun ta? Ha wingi kan ana tamu to, nganggo mobil kae rawuh ning sudungku. Wah, genah wong undang mayang, gage mlebu nggawa sarung aku. Nganggo batik bareng tak temoni. Jebule badhe pinanggih putrane. Supados ngisi pengajian wonten ing masjid Kelisat Sapuangin. Waduh wis aku. Padahal dikirane wong undang mayang. Heeh, tiwas tak jagake. Wah, genah wong ninggali manjer iki. Bul sing dikersake anakku laris tenan iki janane lho tenan. Yeah. Jane mono sing didhawuhi aku ngisi-ngisi pengajian bareng ning gandeng aku iki rada sibuk sok gawe notasi terus tak wakilke anakku aku. Tenane apa ya? Ketoke kok ora percaya. Iya, Mbak Tatin. Injih. Iki saka panjenengane Dirjen Kebudayaan Bapak Hil apa ki? Bapak sapa ki mau? Cintan. Bapak Hilmar Farid. Nah, ngersake panjenengan kedah ngaturake. Piyantune rawuh mriki. Piyantune nggih rawuh mriki prayogane gandeng panjenengan iki ngersake panjenengan luwih prayoga yen panjenengane diaturi tindak ning panggung. Oh, mboten. Pripun? Mboten rawuh. Oh, mboten. Mboten rawuh. Mboten. Ya, wis ora dadi apa. Penting uangnya masuk. Tangan ya. Ya matur nuwun. Nggih, matur tambah rezekine semakin lancar, sehat selalu kagem Bapak sinten mau? Hilmar Farid. Hilmar ya. Ning panjenengane ya mesti meresani lumantar live streaming. Dasare iki ya
sing nyarke ora mung channel Dalang Sena lan channel Kisena Nugroho, ning channel Museum Nasional uga nyiarake live streaming ngono. Diaturake nduk ana ngersane panjenengane Bapak Dirjen Kebudayaan. Ya, Kembang Rawe bawane panjenengan mengko nek masuk lagu sampean terus gandeng karo adine wedok saka Piyungan. Mboten sisan maju ta? Oh ya sisan munggah sisan ra apa-apa. Ayo ana Orisa ngancani Mbak Yumu. Mbak dikancani to, Mbak? Eh? Mbak dikancani. Ya ayo nyambut gawe bareng. Suwara nyambut gawe bareng to, Sa? Iya, ya. Mengko nek sing durung komanan lagu-lagune ya mengko nang goro-goro. Dadi kabeh ya ben rata. Dasare kontrake iki ya 4 jam. Oh nggih. Menika sisan sahur. Ya muga-muga ngono. Kok muga-muga lho. Ya ora ya jame nanggung kok ya mergo mengko nek lekase jam 09.00 nek 4 jam iki mestine rampunge ya jam 1. Jam 1. Heeh. Engko sahur nang dalan dhewe-dhewe. Nak sing ring kidul ya mengko nak do gelem bareng aku ya. Aku tak ndisik mengko. Tak kirane jo arep tak jajake bakmi opo piye dolane kok arep ndisik. Ya ora. Dibawani no. Bawane opo? Bawane mijil ya nok ya iki ya anggitanku dhewe ya. Yo, kaya ngapa? Nen ora no. Niki kalih Oriza ta bawane? Iya ya ditung kok ya. Ayo, Mbak. Kalingan orang. Saya cilik. Sopo nak cilik? Padha gedhe ini rasa ini cilik gedhe. Iya, sik nom. Semono kok ya sih kurang terima to ya. Kamu nih, sing cilik dhisik padahal ya padha le gedhe kok. Maksudnya sik enom ngono lho. Ha, ngono sik enom. Nah, rak ngono, sing enom dhisik. Kaya awake dhewe iki nek arek ngaturi karo Mbak Eris, Orisa, Mbak Elisa, Mbak Tatin, Mbak Agnes lan sak panunggalane iki nek ora jauh-jauh sebelumnya, wah wis kedisian piyai liya. Ya nyatane tanggal 28 aku sowan ning Temanggung arek sing ngersake ya ngersake Tatin ya wis piye ning Semarang, ndereke sapa? Ndereke si Jung kae. Iya, tanggal 29 tak jawab supaya ning Jalan Bantul ya kedisian Mas Jumbo ayos piye. Ya mula ya seniman ki pokoke ya endi sing dhisik ya kuwi sing didhisike. Aja mikir endi sing kari arepa duwite luwih gedhe terus milih sing kari aja ya nok ya. Ngono kuwi. Matur nuwun. Wah, jane liyane tanggal niku nggih selo lho. Nyatane aku ngaturi sampeyan ya ora iso isane ming sok tanggal 18 kuwi sampeyan apa kuwi nderekke aku. Jenengan nggih mulai laris alhamdulillah nggih. Amin. Pokoke nek aku tumrap aku ya nok ya. Sithik akeh sempenting aku iso go kumpul-kumpul karo kanca-kanca warga laras, sithik akeh pokoke ya nyambut gawe bareng-bareng karo kanca-kanca warga laras ngono. Dum-dum rezeki, ana sithik ya dum sithik, ana akeh ya dum sithik ngono kae. Sithik iki, Mbak. Nek prinsipe ngono iki apik ya. Ya ora, pokoke niate ya nyambut gawe bareng-bareng. Ya, saka Piyungan bablas ning Gimbongan Sentolo, yuk. Terus no. Suwe-suwe. Wah, wow, Tatin ini mau le pas gon sepot mau rada biru mau mergo ditunggani yange sapa? Sapa? Kae lho sik nenggon gong. Sinten ta, Pak? Kae kakangne Ki Cermo Tape. Sapa? Loro asmara. Gawake tape aku lho. Heeh. Wong ati-ati lho Mbak Tatin sampean gawake tape karo asmara. Lah piye ta? Nek nganti diguna-guna lho wah jan. Enten pelete ya, Pak. Kayak meneng-meneng anu e. Nyemelangi e kae. Fans beratmu kae, Mbak. Iya, terima kasih.
makasih ya Mas Asmoro. Penggemar-penggemar Warga Laras yo rawuh iki. Iya, penggemare Mbak Orisa yo rawuh. Sopo? Ngae panjenengane Mas nyomong ae nang pinggiran. Sinten ta? Mas Bindeng. Mau Rita. Saking ledo kangen karo kanca-kanca Warga Laras. Ayo nak yo. Kulon apa Oriza, Mbak Riza? Lagi pisan. Yo, Mbak Tati neh yo lagi pisan kok yo. Suwe-suwe. Jur nyekel tangane. Kowe iki rasah nuntun ndak kono mengkari mbacut, King. Iki yo bawa iki sok tak go melu Mas Jumbo nak. Nggih, kadang. Ya ora apa-apa, ya disyukuri nak. Sesuk tak geweke meneh nak bawa-bawa. Matur nuwun nggih, Mas Kita. Jan wong kok lejan apian nan. Apian, sing penting anggere adi-adiku do payu do laris ki aku seneng kok. Nggih, amin. Pokoke no dinunga. Heeh. Nggih, Mbak Riza. Aku. Iya. Omonganmu jare tekan ati. Seneng ngumbar janji. Kari dhewe bareng bablaske ning gedruk. Nane neno nanu. Langsung gedruk Mas. Jebul tukang apos. Jiwa langka.
Minangkani pamundutan sing durung bisa diaturake ngah. Slendro sanga, Slendro sanga ya. Sing ngersake Bapak Amrih Basuki dasare panjenengane Ibu Kepala utawa PLT Kepala Museum Nasional ya ngersake Mas Solikin. Nah, Neno wingi dolan nang ndi, Bu? Minggu tones kecai ono kontak niko punya muda ono sasekiwan apa-apa ono pengen kreat ono dan kurangi ono lancaran mas menono terus karemu piye terus ah gandeng iki iki ana sing ngersake Mas Solikin kudu tampil dasare iki ana request meneh Mbak Elisa kudu tampil ayo Mbak Elisa jumeneng karo Mbak Tatin ben di moderatori karo Mbak Elisa pokoke manut karo Mbak Elisa le moderatori kepiye ngono cek cek ah gonca nile diunggahno madep ngendi to iki? Oh, rene. Ah, marep rono. Madep dono. Dalange iki aku lek taran karo dodo, wah kan wis. Lah mau dipeseni kamerane nang kono ngono iki. Iya. Ngendi? Ayo diwiwiti saka Mbak Elisa, sakarmu Mbak Elisa. Iki pripun, Pak Geter? Ah, sakarmu kudu ngelir budi lar dadi moderator kepiye? Ah. Ngono. Siji wae lah, siji wae wis. Oh. Iso. Oke. Okay. Kira-kira iso ora? Iso, iso. Iso ta? Heeh, kok iso ora iso. Jare dibenake sih, Mas. Sing apik ning ngarepe Pak. Oke, okay, Mbak Tatin juga oke okay, ya. Iki nganggo iki. Piye? Iki ta? Mbok tutuk nek rono Mbak Tatin nek rene Mas Solikin ngono ya. Heeh, iya. Iya. Mau ditutukke wae sa. Yo aja. Nduke kacamatane Solikin kae lho. Biasane aku sik nuduh. Iya. Masa to, Mas? Bismillahirrahmanirrahim. Yo.
Bali 600 apa piro nek ra gayeng iki. Abot malan. Heeh. Ora gayeng diku bujan to kanca-kanca. Yo. Yo. Disawar ya, Mas. Wingi dolan ning Disol. Nang Gembira Loka. Kok ora fals to? Yo. Yo, Mbak Tatin. Lho kok disabari Mbak Tatin nganggo tangan. Lho niki pun niki kula. Oh ya, aja nganggo omongan. Oh, maksudnya kamu enggak bicara. Oh ya, nanti. Kaya... Nanti ada kalanya saya enggak bicara. Oh ya. Ada kalanya bicara itu akan menggugah selera, ya. Kosok. Iya, sebuah suara itu menggugah. Yo. Gredeg ya aku. Ya, kono. Tina Minggu Torne. Oh, minggu aku lihat nah. Lho, dino minggu torne, ngono lho, iki disesuaikan iki aku iki. Kurang mengarep opo piye, ketok opo piye, kurang gede iki. Ketok, ketok. Tanyalah ngene Pak Parjo cepet nah, gede. Yo. Nah. Ayo. Yo. Nah. Gajai. Ono. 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 Gajai ono. Lah yo bar ono ki apa? Ontane, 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 pintar yo, ontane, ono, munya, munya, ono, iki ya sedono, rono, hari ini terus harus ditangin ini, kok tak kira rono, rek yo, yo bentong, iki kan makannya harus dilihat dengan bagus, ya mana di Senin itu, mana bingung loh, yo ben, yo, nek ini berarti cepat. Ayo si Dora iki. Mandek-mandek terus aja munggah medun ngono. Tapi ye. Ngene lho, rek. Ngene. Coba aku diajari nek nyekel iki piye? Coba nyekel piye? Nyekel apa? Lah aku lagi nyekel ya ora acek kono mah ngene-ngene. Ngene. Ya nek nyekel tambah bonang iki ngene. Oh ngene. Ono ngene. Si Dora iki. Sido safar. Mau tekan apa munyo? Heeh. Yo. Ayo. Ayo mana to? Iya. Loh. Aja yang gue munggah. Munyak, munyak. Mana lah maksudku? Oh iya. Munyak, munyak. Ono sasat kewan. Apa? Apa? Ono pengen. Raon ono. Peng. Dulan. Ono pengen. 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 Pengen ngono Mbak Pi aku lagi pengen kowe aku. Piye maksudnya? Aku pengen kowe. Pengen kowe sapa? Sapa? Rutin. Didedek ya lho. Pengen. Pengen. P. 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 Ya benar. P. Nah. Pengen. Nah, pengen. Pengen. Ah. Ora tau biru kabeh. Wis diculupati we jajan ngono. Jajan. Posisi kene rung pas yo aja langsung lho. Ya kita pindah kene yo. Pengen kowe pengen. Nek pas yo piye yo. Ya maksudnya di pas kesek. Ya pengen saiki pengen kowe. Sing pengen solikin nak udu aku lho. Pengen iki eleke, coba kowe pengen. Tapi kan kowe pengen pas to. Heeh. Yo di pas ke yo. Yo Tatin sing pas ke. Pengen. Jajan. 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 Rumpas. Kok es pindah terus? Rumpas tendasku. Jajan ini bener-bener mau jajan. Ini pas ini. Kenapa tau jajan lo mas? Rumah ini pas. Jajan. Pas lo. Rak. Jajan. Jajan. Nah terus cekak. Cekai. Terus? Kadokmu. Cekai raku jiwa. Nadane piye aku? Cekai raku jiwa. Cekai raku jiwa. Cah cilik. Mu. Takin melu bliru tuh kan. Cah cilik. Cah cilik. Muda mudi. Dilan sing tilas. Bocah. Si san. Pisan, pisan. Waton gue. Bocah, bocah. Di.
No. Sabar. Di. No. Mi. Go. A. Ayo, Neng. Kowe Tin. Iya. Ayo, Neng. Ayo, Neng. Gembira loka. Jan iki cacat kadang kabeh. Lah ya aku marah soal iki no, aku nek rapas ya padha rapas wae mah padha-padha ya soal. Heeh. Pripo niki Pak Geter? Ya wis es lucu rong kuwi mawisan. Urung. Urung patiyo. Dewe wae. Ya dewe. Ya dewe. Kuwi maksude. Wae. Piye to? Ayo aku dulu lucu sing dicaluki Solikin, Pak. Pak Solikin ya siji. Tabani siji loro telu. Wingi dolanen debu. Iki disesuaikan iki karo iki ne tempone disesuaikan. Yo jiro citik. Wingi dolan nang ribu nang gembira luka dina minggu tenan gajahe ana gajahe ana. Untane. Untane ana munyuk-munyuk ana sasat kewan apa-apa ana pengin prawan. Pak Praon. Aku tetep pengin prawan nih. Ket saiki tetep pengin aku. Eh mongko ra ana lho kene. Wis ora prawan to. Ya surao wae, ya surao. Yo. Ya surao. Eh, ya su. Kok angel banget to iki? Ya wis dibalekke weh. Ya su. Ya su. Rao. Rao. Terus sura. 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 Iyo, oeo. Ya wes Mbak Elisa pesake sewang tua gudulanan. Halo Mbak Elisa, Mbak Tati tetap dimeneng. Gandeng Mbak Elisa mau sing kersake supaya ngembang. Matur nuwun Mas Solikin ya. Ayo Mbak Elisa golek tambah konco siji meneh duet karo Mbak Tatin karo sing tok patah sapa ben reta. Oh, sing dereng jumeneng no. Ya sing durung jumeneng sapa monggo ayo. Bayu. Lagune Kang Sen monggo wong iki dipasrahke Mbak Elisa. Wis kepareng transfer 1 juta iki mau saka Bapak Ahmad ya. Lagune monggo le do Kang Sen. Ngemeni wektu ya. Ayo Mbak Ayu. Ayo Mbak Ayu ngancani Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Aku sing ngundang piye yo. Ayo ndut. Ayo ayo Mbak Ayu. Sing gadu menang ngancani Mbak Tatin. Joget karo Elisa dan lembang kok lagune terserang. Nek ora di ngono ora ngadeg-ngadeg. Iki abot pengen nek ngene iki. Ayo nek ngono kuwi Elisa tengah. Nah, kan gini. Wis lagune apa terserah monggo do Kang Sen. Iki saka Bapak Ahmad Mahindra, Direktur Perfilman Musik dan Media. Cih, gelo mawon nggih. Oh ya, ya, monggo. Lah iki pake mic no.